Loh, ojo nyepelek no kopi sampean. Ojo nyepelek no kopi. Soalnya apa? Syekh Ihsan Jampes niku ndamel kitab jenenge Irsyadul Ikhwan li bayani syurbil qahwati wat tuhfan. Salah siji keterangane ning jerone yaiku alaika bi aklil bunni fi kulli saatin wa fil bunni lil aqli khamsu fawaidi. Alaika natapono sira bi aklil bunni kelawan ngombe kopi fi kulli saatin ing dalem saben-saben mangsa. Minumlah kopi setiap waktu. Fa fil bunni mongko iku ing dalem kopi li aqli krana ngombe sira khamsu fawaidi utawi 5 pira-pira faedah karena di dalamnya ada 5 faedah. Napa niku nasyatun wa tahdimun wa takhlilu balghamin. Kopi iku iso membangkitkan semangat, banjur melancurkan pencernaan, lalu menghilangkan dahak. Tatayyubu anfasin wa aunun liqasidi, lan iso memperbaiki fungsi pernafasan lan membantu tercapainya tujuan.